Jangan ini aku seneng suara manuk sing aneh-aneh kok. Aku ra masalah, Pak, kowe hobi manuk, tapi mbok yo eling aku, eling bojomu. Wong bojomu kok kalah karo manuk, bojomu ora tau mbok ulek-ulek. Tangi turu manuk, ameh turu manuk, terus aku ki mbok kon piye? Delok go anakmu iku sakake, nek manuke dicucul manuk mlo terus piye? Kok ngire? Kok iso kudu nangis aku, Pak? Aku kulo penggian omah sembarang dengan nyapu ngepen nyetrika. Yo apa sik gosek. Aku ora masalah, Pak. Penggian omah kuwi kewajibanku, Pak. Wes nyen megi aku ikhlas, Pak, tapi kebangetan kuwe kok, Pak. Pak Mano, ae Mano, ae. Obah kuwi kok dikatang kupaten. Halah, penggian kok ngono terus. Mulai sedilik engko luwon neh. Kok iso duwe bojo kok yo ngene lah. Yo yo uripku amen manuke ae. Ya Allah, Gusti, Gusti. Pak, mendung barang pengge aku rong bar kok ya ora gelem ngewangi aku kuwe leh, Pak. Aku pikir lho. Eh. Kuwe hobi manuk ketiki kok ora bosen-bosen neh, Pak kuwe. Aku kula, Pak, aku ki gak ya tak protes raketang sithik, Pak. Aku ki lara atiku, Pak. Kuwe ku amen manuk emae, Pak. Aku kurang tau mbok ulek-ulek. Ngono ku kok aku mbok tinggal aduh lunga telung dina, telung bengi ra tau muleh. Hari ngedan tangan naik karo kanca-kancam. Delok iki manuku tegle ya. Eh sah. Ate apik ate ora. Larang iki nek jero manuk tegle aneh-aneh iku berarti larang. Iya Pak, aku ra masalah, Pak. Duit piroe mbok entekno nggo manuk melah, Pak. Ora apa-apa, Pak, tapi mbok yo eling aku, eling anakem, eling omah, Pak. Terus kok lho, piagamu, pialan kok lho, sak lemari ame buat apa, no ame buat dol ngono ku. Jajal tak takok aku. Sebut sinten juara. Juara. Kue seorang begal, amen gang, tangan mano ae. Ame buat botak apa pia mano, am gregeter malah tak goreng kabeh kok, Pak. Ojo, mana larang-larang bro. Lah ya Pak ngono, isu-isu wes mano. Sore mano. Seperti tak gerak api, macam-macam larang gane mano. Kok enggak kebangetan, aku karo manuk kok ya kalah karo manuke. Nanti lali aku kowe leh yo yo. Ono crito yo ora. Wis ono karepem, Pak. Padha-padha ngono pegel.